Mak info iki infone seputar Tulungagung, Jawa Timur. Lek kene iki desane lek ndak salah Ngujang, Mak Yoyo lek salah minta maaf. Desane Ngujang, Kecamatan Kedungwaru, Kabupaten Tulungagung. Poh, jan sah dupol jembatane jan mening banget. Kene iki mbiyen mek gur jembatan Ngujang jenenge, tapi krana wetan kono kae dibangun jembatan sing etani terkenal dengan nama Ngujang 2, lek kene saiki jenenge malih Ngujang 1. Wah, dalan iki lek skinir-skinir terus ngalor, iki kan mlakukan kok kidul mengalor to, Mak. Kuwi engko tembuse iso daerah Keras kono wis masuk Kediri. Lore Keras engko yo ngadi luweh ning akhirnya Kediri kota, akhirnya toko Nganjuk dan lain sebagainya. Lek kidul jembatan kuwi meng masuk kecamatan Kedungwaru ngono Mak yo. Lek kene iki kecamatane wis masuk Ngantru. Dadi Ngantru iki kecamatan neng wilayah Tulungagung sing manggene ning lore Kali Brantas lho, satu-satunya kecamatan. Poh, lek kene iki lek ndak salah masuk desa apa ya Bendosari, Kecamatan Ngantru, Kabupaten Tulungagung. Lek salah yo minta maaf. Poh, jalane yo jan wis penak, jan wis pokoke ombo jan wis aluse kaya sirkuit lho, jan mending tenan. Sampan kabeh wis tau apa urung liwat dalan kene iki. Dadi dalan kene iki ngowetan ku tembuse Blitar. Blitar sing ndi engko pokoke ngowetan ya engko teko Mayangan kan enek nyegeh kuwi enek Supeturang. Engko sampean nek sing Supeturanganan ku tembuse iso teko Gandekan, Kunir, Karanggayam, Pakisrejo, ngowetan iso Tugu Ranté. Lek sing Supeturang iri engko sampean ku tembuse iso mae Pak Kaji Beki kae lho, iso teko Wonodadi kono Gambar, engko yo ngliwati Kolomayan iso teko Srengat Blitar kono. Poh, dalane jan ses tenan. Ya matur suwun sampean ndelok videoku. Ya sing urung subscribe di-subscribe, sing follow di-follow. Aja lali dipithit jempole lho. Poh, lah ajakane demen karo videone ya dikek apresiasi ngono lho Mak ya. Poh, jan aja lali dibuka keranjang Biono. Wijan bek pakaian dalam tok Mak isine. Poh, yo ngene lho keadaan wilayah sekitar Desa Bendosari, Kecamatan Ngantru, Kabupaten Tulungagung. Ya kene iki dalane rame penak ombo. Ketoke kene wis termasuk dalan nasional Mak wisan ya. Dalan nasional dadi dalane ya wis muning beda karo area pegunungan ngono kae. Mungkin ngene iki lek anak sing omahe kesuting ya komen. Ajakne duwe pengalaman ning kene ya komen. Ya wis mak info seputar Bendosari.